Iya. Enam, ya. Isuk isih Nyun MC. tulung tintinganipun Mbah Minto. Nyun tulung nggih. Kerep mereka nggih nyetan mereka nggih kerep nggih. Jajah. Nggih. Niku nyekar Kamboja apa kae? Sikang. Gadung gandhanira. Bawa ta Mas iki. Nggih. Yen ning tawang. Oh. Iki nek wong bawa kok huwi piye to iki? Rungon-rungonen. Lho iki bawa iki entek apa ora to? Asal. Nek ora gelem genderi ora usah mbok genderi. Tak ulehke tulung agung kowe engko nyekop-nyekop kowe engko. Nyogok-nyogok. Nyogok. Hei. Lintang Sahayu aku ngenteni sone apik Mas iki. Jos kados wonten. Jos nggih, sampun niki Mas. Mriki to? Nggih. Duka kula mboten ngertos niki saking panitia. Didol apa ora iki Mas iki? Badhe jenengan tumbas. Ora ya ora tak tawakne kancaku. Ugur plantro. Aku wis duwe son dhewe kok Mas. Boleh. Tapi nek nggo nembang ora ngene iki sonku. Pripun? Yer tar wer Alah kuwi towa jenenge kok iso. Kudu Napa? mini kompo. Trong ndi mau? Marang mega ingang kosong. Isuk isih MC campur sari jenengan. Heeh. Jenengan nderekne sinten to niki? Sinten-sinten purun, sing penting bayaran kok, Mas. Ngoten. Aku iki wong Drembo kok. Ngoten niku secara anggaran wonten MC campur sari kalih dagel ngenten iki sami mboten? Sak pawae, Mas, kula ora tau ngarani, Mas. Duit ngomah wis kintalan kok, Mas. Oh. Sombong amat. Lho, dagelan iki sombong sombong iki di depan, melarat pikir kok nang omah, Mas. Dagelan iki ngono kuwi kok. Oh, pilih mati umuk timbang mati ketekuk, Mas. Tenan kok. Sun takon waratane areki. Bojo kula niku leh ngefan kalian jenengan bae. Wis sampean ki ro ngerti kok putri ki sapa kok. Putri sinten? Garwane sampean ki sapa asmane? Nanda. Nanda Putri ta? Nggih. Lah iya, sampean ki ra ngerti mula kono ngefane karo aku. Oh. Sampean ki lak mau garek meneruskan perjuanganku to, Wih, Mas. ngawur rek. Tak tembak. Iki sapa? Lha iki dudu anakku kok. Hah? Dudu. Mau sing rono mau. Lah ya kuwi mesti ngunal lulu kaya tuyul iku sapa? Sapa jenenge? Asta. Lah, kuwi asline Hasca Tralala jenenge. Ngawur. Ya entuk sampean ki wis 3 sasi kae ya, Dik. Ya 3 sasi. Tapi ya akeh sampean wis 6 sasi, aku 3 sasi kan. Oke sampean, Mas. Tuwapuk pindah agama. Seneng kan kok. Iki ngefan kento wong mantan ya, Dik ya. Piye? Ngefan iki ora perkara baguse sampean. Lah nyapa ta? Unike wajah sampean iki lho. Ning omah ra tau enek model wajah kok sampean. Sampean dandano ngono cat putih paragon kuwi, Mas. Solo paragon. Terus janji kueling. Ngenteni ting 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 tak lagi tutuk neh to iki mau. Sumadra sing tias ingsun. Masing sun prasopo sinaksenan bumi langit tangis sing tias ngenteni padang rembulan